La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'adil amin. Wujud mesti ana Allah mahal yen ora ana kitam dingin Allah. Allah mahal yen kedinginan adam bakalanggang Allah. Allah mahal yen kena rusak mukhalafatul ilhawadisi beta Allah kelawan kang anyar. Mahal yen pada Allah kelawan kang anyar wa qiyamu binafsihi jumeneng Allah kelawan dewe. Mahal jumeneng Allah kelawan liyane wahdaniya sewiji Allah. Allah mahal laratanu kudrat kuasa Allah. Allah mahal yen abasa iradat kersa Allah. Allah mahal yen kasarang ilmu awikani. Allah mahal yen podo hayat urib Allah. Allah mahal yen mati ya sama amiyarsa. Allah mahal yen tulia baswar ani ali. Allah mahal yen wuta kalam angandika. Allah mahal yen bisua qadiran kang kuasa. Allah mahal ingkang abas muridan. Allah mahal yen kasarang aliman kawikani. Allah mahal ingkang bodoh hayan ingkang urip. Allah mahal ingkang mati samingan kang miyarsa. Allah mahal ingkang tuli basiran kang ningali. Allah mahal ingkang wuta mutakalliman ingkang ngendika. Allah mahal ingkang bisu utawi wong akil baleh iku wajib ngawruhana ing sifat ingkang wajib ing Allah kalidasa lan sifat ingkang mahal ing Allah kalidasa lan sifat ingkang wenang ing Allah iku siji utawi manjinge sifat kalidasa iku manjing dadi sifat babat ingkang dingin manjing sifat nafsiyah lan kapindone manjing sifat salbiyah lan kaping telune manjing sifat maani lan kaping pate manjing sifat maknawiyah
utawi sifat papat iku manjing dadi loro ingkang dingin manjing sifat istighna lan kapindane manjing sifat iftiqar utawi sifat loro iku manjing dadi siji iya ana ing isim dat tegese iya iku lafal Allah nasuyah iku nalima qidam baqa mukhalafatu lilhawadisi wa qiyamu binafsihi wahdaniyat utawi tundumane mangan iku nabi itu kudrat iradat ilmu hayat iya sama basar kalam utawi tundumane maknawiyah iku pitu qadiran muridan aliman hayan samingan basiron mutakalliman utawi sifat rong puluh ingkang manjing istighna iya iku sifat sewelas iya wujud kidam bako mukhalafatul lil hawadisi wa qiyamu binafsihi iya sama basar kalam samingan basiran mutakalliman utawi sifat rong puluh ingkang manjing iftiqar iya iku sifat songo kudrat iradat ilmu hayat wa qadiran wa muridan wa aliman hayan wahdaniyah utawi jaise Gusti Allah iku siji kawelan atinggal gawe alam benang lan wajib ngawruhana wong akil balik sedaya ing wajib para rasul iku papat kaya sitik amanah fatonah tabligh tegese sitik iku bener rasul kabeh tegese amanah iku kapercaya maring Allah tegese fatonah iku pinter rasul kabeh tegese tabligh iku anekake perintahe Allah perintah ingkang wajib ingkang sunnah benang ingkang hak ingkang batal ingkang halal ingkang haram ingkang makruh kelawan sepadane kabeh iku lan wajib ngawruhana ing mahale para rasul iku papat kaya kidhib hiyanah baladah kitman
teka sakidib iku karoe rasul kabeh, teka sehyanat iku anyidrani maring Allah, teka sebalada iku bodone rusul kabeh, teka sekitman iku angempat perintai Allah, lan wajib wawarana wong akil bali sedaya ing wanange para rasul iku kabeh katekanan arad basyariah kaya lorong lumules mangan nginum turung lirabi kelawan sepadane kabeh iku asyhadu alla ilaha illallah ingsun satune ora ana pangeran kang sinembah kelawan sabenere ing dalem wujude ingkang mesti anane ingkang mohal ngadame angin Allah ngawaruhi ingsun satuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku utusane Allah kawulane Allah kang rama Sayyid Abdullah kang ibu Dewi Aminah binutra ake aning Mekah boyong ing Madinah gerah ing Madinah seto ing Madinah sinare ake ing Madinah bangsane bangsa Arab bangsa Rasul bangsa Quraisy ngawaroe ingsun malkate Allah warna-warna rupane warna-warna gaweane warna-warna ngibadae ora lanang ora wadon ora bapak ora ibu ora mangan ora nginum ora ngantuk ora turu syahwat ora nafsu jisime jisim alus pongson nur wujud kitam baka mukhalafatu lil hawadisi wa qiyamu binafsihi wa taniyat qudrat iradat ngilmu hayat sama basor kalam samingan hayan samingan basiran mutakaliman Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Rabbi ij'al hadha Rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu warzuq ahlahu rizqan hasanan halalan thayyiban